Duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelan ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tenan mangan tresno dhewe ora bakal luntur sayang ora bakal goyah nasan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana kancane saben dina sayu ndak beda karo atiku rungono tembangan manisku. Duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelan ana dina liyane bakal tak upayake mbok kabeh carane tresno ora bakal luntur sayang ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani neng saben dina.